Wangseswa sedaya badhe miterang ing wangseswa sedaya badhe miterang lair cabang amanut wedaling dinten iya sira sumangke ingsun jarwani iya sira sumangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ing wangseswa sedaya padhe miterang ing wangseswa sedaya padhe miterang lair cabang amanut wedaling dinten iya sira sumangke ingsun jarwani iya sira sumangke ingsun jarwani ngono iku manawa ingsun mangerti kumbareka carana jadi terwili kumbareka carana jadi terwili kedang-kedang betayang-betayang mawon kumba-kumba yang cepo akeh akuwe kumba-kumba yang cepo akeh akuwe reka-reka yang cepo akeh artine wangseswa sedaya padhe miterang ing wangseswa sedaya padhe miterang tirjabang amanut wedaling dinten iya sira sumangke ingsun jarwani iya sira sumangke ingsun jarwani